Saben malam Jumat ahli kubur mulih nang omah kanggo njaluk donga wacan Quran senajan sak kalimah. Lamun ora dikirimi banjur nangis brebes miling bali nang kuburan mangku tangan tetangisan. Soli wa salim da liman alah mada. Soli wa salim da iman alah mada. Wal ali wal ashab iman kodo wahada. Wal ali wal ashabi mangkoto wahada. Kebaco temenan ger anak turunku kowe ora wirang podo mangan tinggalanku. Lamun aku bisa bali nang alam donya bakal tak ringkesi bondo pusing isih ono. Kowe isih cilik ngger aku sing rumati. Bareng wis gedhe ngger kowe nglali popol ngrumi. Ya wis nek ngono ngger ditenono dongaku. Ora suwe-suwe kowe bakal nyusul aku.